chán về thì xa xu về, rõ cho càng nhìn có vô có giờ ngày nay. Ninggalaku bapara pisan orang gumun nyeneng angane nenang kok aku sing bisa nyenangke hae to sik to jasane ben rodan anune anu Pripun? Go. Pripun? Anu niki catetane. Jenengan tak tangkat menapa? Tresno ati pawitane. Pasrahno ora bakal cukurane. Mari rada mendem, dadi rada lali anu ora. Matur sepanuwun menika perwakilan saking Growong.